Mbah-mbah nek dikai sahne pokok janda pirang. Sabar, Mbah. Bajo. Yuk, ketika kantor Banjar Bapak Ratna, betul-betul Banjang. Sugeng sonten Pak Ratna, sugeng mirsani lawan live streaming Pak Ratna Banjang Sundali. Pak Aska Gambas, kanggo kirim salam cakri kanggo Pak Aska Bos Gambas. Joko Lilur atas salam dengan Pak Aska Bos Gambas Bandar Gondang. Santi Bandar Gondang, Bu. Goyang dari Mas Minut. Asik. Masak yang sopan, jenak koyok kang pondok. Ayo wo digoyang wo. Melurus kadang menggo dongakno ben kapok aku pengen oleh deno wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang menggo dongakno ben kapok aku pengen oleh deno wis taun-taunan aku waleh dadi preman pengin tobat tenan ben oleh bojo sing iman.